sedulure tuan rumah. Woi. Sareng Mama Bumi Gede, Mama Bumi Ramun minangkane panghormat. Palas terus. Woi. Woi kasarwa. Sulenggani pandang sore. Woi. Wah. Akeh wong turu setan. Sing mau negan wit gak lawan lelang. No pina wis tega kalawan lelang. Kepethit mengkono cah. Ki rajane metu. Ya kita mah Raja Majapahit. Ya dudu ningan. Duduk. Raja Mataram. Duduk. Dari sira raja apa? Raja Blekopok. Raja Blekopok. Segitu. Sengit Wak. Wak. Non. Yang masih urip kadul serake. Nembe ka bangkit si kuburan nang. Sabar ilen sabat toyan. Sira bakal disopani kayak konon bedul. Ya sira nek lagi kecobres ben nakonane masih urip. Maksudnya gandul ki masih melek. Masih mencilak nang, terus mencilak nang. Ya syukur kali masih melek mendingan wa. Bocah ya. Wong percantilan gak masih pada melek kabeh kene ngandul. Percantilan di kudu pegedangan apa percantilan terus? Ya percantilan Sukasari nih ngandul. Oh, konon ya terus. Mane wong seduluran. Wong seduluran. Maksudnya wong kene ki ngenteni gandul ki sing awit barang ngerep ki ngandul. Sing bener terus. Busung. Ya sembayang dikit maghrib terus. Sembayang ning kene nih ngandul. Langsung di sandiwara. Iya dak kene masjid. Maksudnya kajak kapan je gandul ki metune ki? Kok mulane durung surup, Bros. Oh, kayak belut basir. Bocokku. Lah barang gandule metu. Iya. Sikile petong. Jalan Sutralir Palendra. Wah, Anak pesir sudah beluk baik bocah. dudu wa gandul kelingan blining bapak tuan rumah kelingan dul. Gandule makelingan virus. Ning bapak Bumi Ramun ki. Kin maning karo wong dewek. Bapak Ramun masa kolega bareng terus. Iya terdul. Bosong. Maksudnya maningan kini dul. Ya bapak tuan rumah ki. Iya. Oh sing hormati dalang bina remaja kuningan. Sing awit tesuk. Sing awit Sabar ilen sabar toyan. Oh sing awit tesuk. Iya. Sampai esuk maning gini. Bener kurus. Jarang basane ning Iku mangane. ora jarang bahasa tak rocok cangkeme kok gak. Nang nginunge, Nginunge, rokone, gorenge, duite, bener kurus. kopi sampai blintok adon. Delangan kopi sampai kanggo cewek terus. Saking pada kesasar. Saking apaan aku dul? Saking akeh kopi terus. Ya percaya. Kelingan mangan kename maning. Percaya karo wong kene marus. Lah mulane Wagandul sebaliknya kudu ngormati bapak tuan Wis rumah. ngerti nih kene nih. Carane priwen dul? Kendangnya dicanda, Oh senggake, senggak ke sing rame. sindene. Ya kok nembang kok turu. Yo lagi apa bener kok sih? Ya wong manang bener ayu edan yayu. Saya Terus Uma gendeng saponana beratenten lakonana. Dudu wong senggak makono kucing rebutan balung. Woi. Beratenten lakonana nok pinangan balak
lakonana sejene kendang mengkono ana beli wasirang sekarukir gambar watu terang pisan kaya kaca ning lair mah najan salah tetep mungkir Sertem. wis ya ilo sarwa ya Ewalili ae ning desane sarwa Ewalili Walili Walili Suling wis seret. wis pada kan panjang sakap samin ya Allah sabar ya Allah Oh, anak-anak be joget ku pedul. nafsir Rus Loh, kendang udah bagian kayakan yakin Rus didik anak mah bener Rus bocokku Sejen ya, Dul. ah Sejen. ya iya bocokku Ya kita gak percaya, Dul. nah ngerti sirah Kita gak baru dewek. ya wis Maksudnya gandul bagian sikile dingklang. bagian dingklang Oh si didik anak mah kanggo contoh ning wong Sukasari ki. bener sejenis anak kesira dua anak siji kesira mah blangat loh Maksudnya delang anak lanang bocah kagarang bae temen si kana, Dul. ya nuruni bapaknya karena arahnya kesol Ya baru kita ya. ya wis Maksudnya bocah orang ari karo sepatu. sepatuku seminggu pindorus Oh si mangkat sekolah, nganggone sepatu mangkat madrasah, sepatuan mangkat ngaji, sepatuan turu. sepatuan Artinya sikile kadang apa sih, Dul? langkat jerijine bocok bunder terus Kayak siapa, Dul? ya kayak bapak tuane Oh beli mangkat ya, Dul. beli makan tidak temen Artinya delang anak wadon bocah kataat temen sekana, Dul. ya iya kita mah dua anak waduk beli ado-ado karo masjid dolan kada gendong masjid harus bocok Oh si bocah orang ari karo jilbab ya, Dul. jilbab gawan bengi beli ucul-ucul Oh si mangkat sekolah, ngangone jilbab mangkat madrasah, jilbaban mangkat ngaji, jilbaban adus. jilbaban Artinya dasar kadang apa sih, Dul? langkah rambutnya lah bocok plontos rambut tak hitungan piturus ya pokoknya kembok nyangkol Dul. ah Lagi awan kan las pada korban ora. iya Rus Lagi awan kumendaki anak kira sih, Dul. siapa Ya batur kan pada korban. korban Anak kira melu korban sih, Dul. iya terus Bosong. si bener Yakin demi. pribadi terus Hari batur manggawannya wedhus ora, Dul. iya Karena anak kira manggawannya kucing. si bener Rus Bosong gawa kucing loro. sudah mengecek Rus duduk korban kan arep ngempani kan Rus Lagi esuk masih, Dul. Tas sembayang raya kayak mana kiraku. anak loro sembayang kabeh nang aja maning anak mbok ke sembayang Ki si kesol ki. iya Oh si bocah ke sembayang maning, Dul. ya iya tahat beli kayak sirah Kumbaya kari batur mas sejadah ya gambar masjid orang ana, Dul. ah iya wong sajadah mah Kari kesol mak gambar gambar kuclak. sekalian aja balik kan harus makanya Busuk. bocah kok gila-gila cakep Lah barang ning guri mendak wes wadon. wes masa petah wes Busuk temenan. sumpah Sumpah. masih kok gila-gila Barang ning guri mendak anak wadon sih, Dul. si ploek Si plowekku lagi apa ploek ya pada sembayang raya maning. iya kan harus Kari batur mah pada sembayang ora. iya Harus si plowek malah ambung-ambungan. ning masjid ku
aja maning anake terus emboke ka. Sun weng taweng siraku sembayang beli. Ya sembayang ya kita mah wong taat wong bener ya ora. Cimana makat. Bukan laka-laka ku mangkat. Barangan mending dul. Beli werung nyekingkel bade pojok. Mulane ke alhamdulillah kan harus. Itu ngomong-ngomong bature mendi si gandul ki wa. Lagi korban jare kan. Dudu korban wedhus. Oh, korban sapi di rumah. Ora. Korban ayam. Beli. Arep korban apa dul? Korban perasaan. Oh iya, bener Galdina. Mulane kita kadang-kadang bingung duwe batur siji ki. Ku bature teka kok jangan Iya. anungan. La ilaha illallah santai bae ya dak. Ai batur badak dikdek amblas bar kudu. Arab mendi. Bocah bener-bener ya. Lu ngabae. Blanga blongo Apa nek? wis mangan. Iya. Bocah kita sing endi? Ro, hoi. Kita sing endi? Apane sih? Sira kita sing endi? Menek kita sing endi? Raya beli cakari bengel di rumah. Yo orang pengen kanda sira Lah, gandul. iki malah lagi nangis ya, Ro. Hah? Takon. Apa? Takon. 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 Gandul takon, takon. Blanga. Santai bae bocah. Ada sira sih. Iya takon karo sira. Buat pengen mangan. Loh, Mangan. juriku no. Entah sing endi. Iya. Iya. Wis mokonon bae ka. Idep ra iku mah. Iya. Nembe menek ku ta sing endi? Sapa? Sirak ya. Iya. Iya. Gul, arep kanda mengkenen gandul. Mau ku sira ana wong mati gandul ya Allah. Wong mati. Iya. Arti kenyot. Anu ning sasak majak kah? Iya napa? Buru majak Wero. dalan. Wero. Bocah weru apa ning majane ku apa? Ira dalan kah? Iya dalan majak kan apa? Iya. Ana wong mati. Wong mati. Tak takoni ku sira meneng bae. La ilaha. Ai wong mati mah jadi takoni dikenyot truk. Bocok bener-bener edannya sira. Iya. Ayo. Wong matine priwen? Hah? Wong matine ku priwen? Matine ku. Wong matine bari ngedeng. Beli bari sepak bola beli. Ya. Dia wong mati mah yang ngedeng sek. Tak takoni mang lagi apa, Sun? Meneng bae sira. Iya, terus Ya Allah gandul. terus wong matine priwen? ya ambu meneng bae. Enggak bawa KTP beli? Orang gawa kamete. KTP. Iya, orang gawa kasete. Kaset VCD. Anu KTP. Iya, KTP. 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 Menteri ngomong KTP bisa-bisa. Kak. Iya. KTP. Surat-surat kah? Ya arane KTP. Kandak karong budek pegel di. Aduh. Ayo. Barang anu ku sira ya ambu wong di sira gandul. Iya park polsek ora polisi lu. Ya bagaimana kapolsek. Kapolsek. Iya bapak katok soyak. Kapolsek. Bapak kapolsek. Kapolsek. Bapak kapolsek gak beli weru gandul. Asal usul wong mati ki. Kapolsek teka bladus. Iya. Wong DJ. Iya. Buh maning. Yang dan Ramil ganti. Iya. Bapak dari men Dan Ramil. Iya Dan Ramil. Koramil. Koramil. Iya. Teka maning beli weru maning gandul. Bapak kubu. Anak bapak kubu anak. Bapak kemit wong larangannya pirang-pirang. Kasih weru. Lah kasih weru gandul goblok-goblok kabeh. Iya ya berarti wong mati ki nasibnya blesak ya ro. Reyang sing weru mah gandul. Waduh. Sira sing weru. Sing weru mah reyang. Mono polisi dak kana nasira. Bagian polisi ke mangsa weru cara-carane. Wong beli gawa KTP. Bakal wong beli gawa KTP, tapi bakal reyang bagian beli gawa KTP gak weru. Asal usule wong mati ki. Asal wong mati ki. Carane priwen? Kudu wong mau tak glimpang nak kena orang glimpang. Libah. Tak kecok gotongnya. Crut. Mutah glogok. Iya. Apa mutah iki? Sumpamana muteki tahu. Ya berarti wong Sumedang. Lah. Iya. Ro. Bocah kuman. Nah, lamun wong mati kecok maning, lamun dikecok maning. metune salak. Salak. Iya. Ya berarti wong pondok. Oh
iya iya. Lah. Digejok maning. Jor. Nah, metune ki congglot dodol. Dodol. Iya. Ya berarti wong Garut. Oh, dodol Garut. Lah. Digejok jor. Jok. Metune kula dot. Heeh. Priwen kono? Ya wong Bangkir. Ya. Bocah ana wong bakir masa wong bakir mangane dot. Nah, digejok jor. Jok. Metune ku gula watu karo kopi. Ya berarti panjak bina remaja. Pingan rangsele abot-abot. Iya ya, Ro. No, borongan sing ngono dulur aku balik. Iya. Kono. Posi ketiplak bae rang balik. Mesti ketiplak priwen. Ya artinya kasih kono ku balik lunga ku si biang ku si pegel gandul. Iya. Barang pas rebas sindang. Heeh. Anak motor. Motor. Iya. Priwe sih? Motor nyolong maling gandul. Motor nyolong maling. Iya. Maling nyolong motor, Ro. Motor. Ya maling nyolong motor. Ngecak gulet bae ini lho, Mak. Motor ki nyolong Ih. iya anu. Maling ki nyolong motor. Iya, motor nyolong maling. Heeh. Oh. Maling nyolong motor. Maling nyolong motor. Nah, terus borongan aku suruh gondul. heeh. Wong aku nggawa cirut. Ngaran celurit ciut. Ah iya. Celurit oon. Lading ka? Ya arane kecelurit sih nyarit ka. Ya, lading bengkok ka? Iya. Lading ka bengkok? Iku saya barangnya sira lah bengkok. Iya. Nah, barang kau cirut. Celurit. Ayo nggawa celurit. Heeh. Serepet. Yang lawan gandul. Iya. No begitu orang nganu reang. Heeh. Tak candak kepok aku. Bantina. Tok-tok iya. Nyep. Sira malingnya ku gandul. Iya mati ya, Ro. Beli. Iya. Mun diedek-edek aku. Semono tek-edek aku. Malingnya masih urip. Melayu maning gondul. Maling. Nah, terus Melayu ning arahan. nah, Pas ketemu maning karo reang. karo sirak. Iya. Nah, terus Lenger tercandak rapok bantina. Tek-edek. Nyet. Malingnya ku gandul. melas temannya maling. Iya. Iya mati ya, Ro. Beli Mati. sih. Ih, sakti temen maling lu. Muter meneng sama dongkal. Malingku. Iya. Nah, terus Kang dongkal ku gandul ketemu maning karo sirak ya. karo reang. Heeh. Barang anu malingnya ku dempung. Iya. Candak kerep bantina. Tek-edek. Oh iya, Nyet. Sira malingnya ku gandul. Maling kalau ngringso wingi kita. La ilaha Ya, illallah. remek-bebek maling sampai pada soe. Remek bebek saking memendi malingnya dah. Ya wis Ya Allah. barang anu karo maling ketemu karo gandul. Si bener. Busu. Ketemu Karo gandul maling deleng gandul sasah. Heeh. Nabrak tiang listrik juga. Maling pingsan. Pingsan. Iya. Mutar si Nah, maling. enak kita ngetak rindik ora? Iya. Rindik. Maling leher tak candak kerepak. Maling. Maling ki. Ya kena ya. Ora kena, Ro. Beli kena. Pinter malingnya gatane. Iya. Wis pingsan ku tangi maning ru maling ki. Maling nambrak motor. Blah! Maling ru rembak bebek ru. Puas. Wis balu kita pada potel. Puas. Begitu rembak, jadi tak rindik tak candak kerepak. Maling ki. Ya kena ya. Ora. Dah. Maling ki priwet ngakalane ya. Beli kena ya kan. Ro, mono wis remek ki ro. Maling ku kumpul maning awake. Kumpul maning. Busu, melayu kecemplung ning sumur. Lep. Karindase be cengap. Maling ya. Maling ki ro. Wis ora gantung santai bae, tak elus-elus, maling ki kon turu. Kok nidep leher tak candak kerepak. Oh, ya kena ya. Ora sira ninggatan bae. Gila bocah. Kok sih dikerjani temen-temen nang sira ya, Ro. Beli kena maning. Beli kena. Suasana maling jotos. Jember ikunku. Ro. Kita kisih mau ki ngarep-ngarep sirak, Ro. Arep mudagi maling. Ana perlu busuk. Perlu apa? Perlunya marep utang duit. Ya Allah, beli duit. Orang duit seperak-perak kacan, Ro. Sira beli duit. Iya. Ngomong gandul. La ilaha Ya illallah. Allah, beli duit dimeneng baik. Hari beli duit ngomong. Tulus temen
Ya Allah, dibukakan pintu swargane tiru ya. Batur akeh beli. Iya ya. Agar batur siji-sijine beli duit meneng bae ngomong. Iya. Ngomong. Iya rek kesuwun. Ya Allah. Ngomong karo sira. Oh karo reyang jo. Karo siapa? Ya karo mbok kira. Mana gaya? Iya. Ustaz tebak atine kan. Tulus temennya dolati. Tulus di bapak dasen. Masih kaya wong iki jam beli duit. Ngomong. Ya boro-boro kanggo sira. Reyang bae beli duit. Beli duit mana? Beli duit Ngomong. Ngomong aru. Mater batur mau siji beli duit menang bae ngomong aru. ora kah. Bocah sih kok gila-gila. Gandul ari masalah duit ku gandul ketersira ki weru dewek. Apa sih? Awan bengi bakal gandul anak tiru. Kita maro utang duit kah? Utang duit ke beli kartu main, Ro. Kanggo apa? Pengen kerja sejennya karo. Lah pengen kerja. Pengen kerja, Ro. Nurut beli. Ya nurut sih penting mah kita enak. Sira gelem beli manggul doser. Ro, cara kita maro cebet celurit terus dibunuh. Setan rai. Kok manggul doser beli gelem? Ya artinya kerja ning sandiwara sing awit cilik sampai tua semene. Melarat bayar, Ro. Wes ayo pada kerja ning Jakarta. Anak apa kun Ning Bandara Soekarno Wartaka. wes kasih paling kakak ngemis. Beli. Wis gak paling minta-minta. Beli. Bosong. Kerjane gampang. Kerjanya apa? Ngetokna barang. Beli ngemis beli. Beli. Sumpah. Busung. Ya, hebatnya ada Ning Bandara Soekarno Wartaka ku gandul Wartaka. Soekarno Hatta, Oon. Iya Soekarno Wartaka. Wartaka mah tukang suling. Soekarno Hatta. Soekarno Hatta. Lapangan kapal. Di lapangan kapal kerjane ngetokna barang. Gaji sing sedina 1 juta. Sedina 1 juta. Ya Allah, sing bener karo. Busung. Sedina 1 juta. 1 juta. Cuma ngetokna barang. Ngetokna barang. Kin gadangnya diterima ning kanane kita wong dingklang kira. Si kerja gak dingklang kabeh. Aduh. Subro padak. Bocah ki mang ledek sesene. Beli temenan dong. Busung. Cara kerjanya priwen? Cara kerjanya gampang. Iya. Sira tekan ning lapangan kapal Beladus. Ngenteni kapal mudun. Iya. Lamun kapal mudun, langsung sira marki lawang kapal. Lamun lawang kapal dibuka, krerek. Langsung sira ngetokna barang. Oh, ngetokna koper sing digeret. Dudu Kardus. ora gandul. Ku sing ngetokna barang apa, Ru? Barange sira. Aduh, Ditokna sing jero celana dongkle. Konon bae. iya terus. Pak. Nah, ning jero kapal anak kiri nyanter barangnya kita kan lek. Waduh ya benar-benar bocah sing ngawit ngutagi maling ya, Ru. Sirak ya bunuh kita kebentok-entok. Wis ka maning sudah mau kada bae maning. Dero. Nah, Kita ki sebenarnya memang kayak gitu. priwe? Kita ki sebenarnya mah lagi mabok gitu. Mabok apa? Lagi mabok main. Kuclak. Mabok kuclak. Aja nemen-nemen gandul. Iya kita ki terus terang be anak rabi tak tinggal-tinggal be gara-gara kuclak gitu. Reyang ki melarat genang kuclak gandul. Sira kumaning? Demino. Dudu demino kana ru remian. Ngaran demi Allah demino. Ai demi Allah gandul. Pilih siru. Reyang ki melarat gara-gara kuclak. Dasare Ki sira pemasangan delak. heeh. Umat didol gara-gara kuclak. Kuclak. Sawah didol gara-gara kuclak. Iya. Maka Sukiki arep adol maning. Sira suki arep dolan-dolan maning. Iya. Ngadol kalunge Rabinira. Wis entok kana gandul kalung ka. Entot. Entok. Oh gelange. Ora duwe. Wis arep adol apa, Ru? Sukiki. Iya. Arep adol masjid. Duh. Nah asa sira ki arep melarat tes entok-entokan. Masjid arep tak dol gandul. Aja didol digadekna bae, Ru. Gara-gara kuclak. Wong ning urip ning alam dunya ku gandul judi beli nyenengna anak rabi. Iya ya, Ru. Malasan gawe sengsara ning anak rabi. Ya Allah. Nomor 1. Heeh. Nomor 2 dadi buronan yang polisi. Dilarang bapak pemerintah barang siapa yang judi busernya akan datang. Pinggang kayak ki sikil dingklang ki gara-gara ditembak sikil ya kini, Ru. Siraku. Iya. Wis gadul ilang Kuclak namanya. gawe melarat.
Elingna karo wong kene tulunglah aja pada main. Iya contoh cukup raup kita bayar. Cukup raup yang baik. Mbur stok kami mendi. Kang urip kusakin mah gandul wis insap. Insap. Kang urip. Ayo siap. Ayo raup. Tolong sedulur aja kayak kita. Cukup raup kita kucelak pada insap Pak. Oh insap. Apa maning Bapak raksa bumi ajak kucelak. Yang ke Aduh keprigen kita sejen karo bengen gara-gara mabok main anak rapi sampai lamen nok ilang sing duwe kopi lendot kopi nok pilan lagi bengi ngimpi banyu mata brebes milih utanganan utang ngeri sing nagie tambahan sahabat yang punya kopi lendot. Kopi lendot. asik Tarik kopi lendot. nok ila sing duwe kopi lendot bari sawer kan nok kajang joget bae nok ila sing duwe kopi lendot asik iya asik lenak turu kurang mangan boro-boro
Nokvina. Salah. Vina. Nokvina. Yo kok sing Nokvina. Aduh lendot. Nokvina. Ngelang temen Vina si Raya. Nokvina sing di warung ngenyot. Ngenyot. Ay ngenyot. Batur lendot ngenyot. Warung lendot. Mene maning Nokvina mene maning. Nokwe. Bocah. Bocah kentang baru taka-taka. Kayak Pina. Lah bocah ganteng temen. Ayu ganteng. Ay ganteng ku wong lanang setan. Ya artinya wong nembek kira mandeleng wong wadon ya Allah. Iya si Rama biasa de menyon bae sih. Oh si ambune ayu, bocah asu. wangi. Mambune wangi, bocah ayu. Itu teh bacin. Takone Nok siraku sapi. kebo. Siapa? Nok sapa nok? Loba Mawati. Hah? Loba Mawati. Loba Mawati. Loba Mawati sing endi? Ku si Loba Mawati ke bondingan. Pemimpin dalam Dermayu. Sampeyan ku istrine anu ta? Gusti Pangeran Gusti Dharma. Pangeran Dharma. Ya Allah, kita mana ketemu maning nembe weruh. Loba Mawati. Loba Mawati. Wak. Kalsan wong ayu ya, Ruk. Loba Mawati innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mau wis mati. Sira sinalillahi. Maksudnya Kaget. Wah, Ya Allah. kenapa nok? todokaken dalan metu sing legok ki mamba mendi wah. Wong berarti dalan sing enak ngono, Ruk. Bakas sing dalan sing enak mono aja lempeng. Aja. Blenak lempeng monoku. Tadi sing enak dalan di Ruk. Sing enak mah dalan yang bocah. Sebab noloh edan. Pingpinan kudu, Ruk. Masa dalan yang bocah. Wah, Nun weru beli asal usule kulaki diculik ananing legok ki wah. beli weru. Beli. Kulaki mengkenen ki wah ceritane. Ayo beli. Bising mau. Ayo wis. Mulane aja do baiku. Heeh. Ya Allah. Beli ka. Ya Allah, kan ke manusia tajim tomang. Wah, Rokin ki Gusti Pangeran Dharma ta. dudu wah. Duduk. Justru kun sing nyulik kita ki. Masa Gusti Pangeran Dharma kayak wong edan? Siapa? Tiru jan kayak ganteng numpak mobil sedan. Iya. Hah? Kalau iya. Ya Mana takoni? Dak kita jikel. Kakang Jenggo. Sampean ku sapa? Sangka Braja. Hah? Sangka Braja. Warnita. Wanita dah lakine. Tadi dari ini. Sangka Braja. Sangka Braja. Ya. Sampean udag-udag bocah kuwi. Aduh. Reki meruwet bae tangan. Lu sudah marahin dermaga bae. Ya kalau ditaruh ning ngendi ra siji-sijine ku tek. Kan parti bulak-balik ke tangan dulu. Aja di ngono. Los. No kayu lo Bamawati sira dikejar-kejarku. Lagi demen. Demen. Kita nih demen karo Bamawati. Us bener. Weru beli sampean ku nang delakiku. Weruh. Weru. Ada sira siapa? Lah. Beli weru je. Siapa sira ki? Nok arane nang sapa kan nok? Takone meneh. Sapa ana? Rizky. Oh, iya tiru kulaku. Arane tiru. Tiru Ada sira. mentul. Oh. Banyak kita sejen mentul. Arane siapa sira? Gandul. Gandul. Lung tulung. Gandul karo tiru. Heeh. Inma kita kiwis jaluk kebijaksanaan sira. Heeh. Mungkin sira ki kenal karo Bamawati. Ya kenal. Demen karo Bamawati sing awit masih durung dadi rabine Pangeran Dharma. Iya. Siapa sih karane ka? Sangka Braja. Sangka Braja. Nun. Lamun oli takalala alang-alangi sira minggir. Nah. Tapi lamun bloli Bloli. berhadapan ngeroke. Mas Putra Jakat Karangsinom. Jakarimba sirama. Jakarimba. Menengah. Oh si Jaka Karangsinom priwet. Sampean lamun maksa niscaya tak bindrong sira. Nah, bener. Lah, Ya, Bocah bukan. bocah kun nemu-nemu bae. Iya.
arep ben wasata-satan priwe tulung, Ro. Apa? Iku lho Bawawati arep tegawan ning legok. Bendrong dingin. Beli bisa. Bendrong dingin. Lamun sira garpan maksa nganu lo Bamawati sebab lo Bamawati enggak jadi laki, ki sing bakal ngalah. Nah. Sirane wani. Wani. Sirane temen wani. Wani. Ayo dibendrong. Nah, kecil nangdul. Ayo lanjut maju. Wong sakti Melawan dunia. Nok, lo Bamawati pilih. Saksenana Disakseni, Pak. demi membela senok kinok. Nya jiwa karo raga. Hati-hati, Pak. Maju sirane. Ayo. Tenang dulu. Tak Wong sakseni. sakti mandraguna. Bener. Siap. Nah. Le, ole, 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 ole. Ayo. Bagian kayang keri kenang aja dianggap tidak sih. Bagus. Ayo. Delengan niku. Wanian wonge. Sama. Tiru. Delengan niku. Lah. Ditangkakan. Ro. Ro. Ah kita dengar. Sudah kejungkelang, Ro. Ya Allah. Ro. Ro. Nok, nok. Meni nok. Bocah wadon ayu temen lambene abang ya. Didul. Woi, dan Didul. bohongan. Bohongan. Maju maning. Aduh, ora sanggup gandul. Beli. Sangkar Braja. Sun. Reang arep met ilmu. Insiden hebat tapi Ilmu. mantok. Arep met ilmu. Oh, mantap. Dul. Lantenan dingin. Sirane. Reak jokot ilmu. Minggir. Sirane wani mani. Ya kalah-kalah ke priwe sih tirune. Sirane maning wong ono. Bagi tanpa dasar aja delok sikil nang. Mati tahu rip. Enakan. Usia maju. Bagus. Siap. Nah. Lamun ana sinden enak ini. Hei, Terus balik dah. Wis mantap. ukur. Apa? Ayo. Aja weteng kita pengen jotos gigi sira. Gigir. Beli kena. Beli kena gigir. Beli kena Kita beli. pengen gigir. Maju. Bagai gigir. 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 Ayo. Bagus. Asal wani sekin wani besok wani ro. Aluk besok wani ya. Ayo. Siap. Nah. Ro. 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 Tenang, wong sakti man. Ya dia nuku duit kan kok saja sampai pada penyok. Ceroboh siraku. Kok si temenan bocah. Lumayan 5 menit. Nok, Ro, sira bisa sanggup. Hah? Pada kita lari bae ayo. Waduh, nok breki nok orang. Melayu bae. Ilmu nir yang mungkur sedikit nok. Aja melayu. Lah, Maka dadi wong kesatria beli kena mundur setapak sampean. waktu dia sampai pada penjelut. Masalah makini Ceroboh gusti. siraku. Kula ki ilmu ni kari sending yakin. Kape-kape pada mendiru. Ya paul ditok nak. Aduh iya.
Akal-akale sudah tekang paingan bletuk maning bletuk wis gak Pak Gandul Patiru Ulang Gusti. sampean weruh peristiwa anane geger Boten. wong Dermayu mati esuk laras sore mati esuk Nggih, uning. ngurungu Nggih. yen sampean pengen weruh iki ana kaitannya kelawan Nyai Dewi Lobamawati apa margane sing dadi lantaran iwal kejaba wong demen blik kelakon ngumbar segala cara gawe reka pendaya jare dewek supaya apa Nyai Mas Lobamawati ki gelem tunduk gelem jaluk tulung karo Sangka Braja ku menusane sing nyebar racun Nggih mau kok geret-geret ning Gusti Ayu ki Gusti. Jadi Nasekin makanya penyakit sing bocah kiyen. bocah kuwi asale Cerongoh kira iki. apa Sira kalau kon gawe penyakit kanggo apa? penyakit priwen Dermayu kepada gering. ya Nang sirah. bonggan kita nih demen Lobamawati nih beli demen karo kita Jen ngeruktuk temen, Bro. rucuk apaan nih Beli temen ya wis saya beli gelem aja dipaksa. kita nih demen karo Lobamawati Wedi beli. weruh sesepuh penganjang Pas. Wira Permoda Bener. lung tulung Ki Wira aja melu campur tangan ing urusan Sangka Braja Ajak ki Wira bae, Wira kada loro. ya Wira Dermayu ta Wira. Wira Permoda Lamar tar wacuk. Wira ku telu. siapa maning Wira Permoda. Nah. terus Wira Santika. Wira Gora. Lo kan bocah pun belok ndrawase suwe-suwe nih bener lo kan ngerusak cerita ra ikut mah. ceroboh dasi Ya beli Wira-wira lamaran taruh mah muncung ro. meneng Sangka Braja esun sirakan boyong abakaragane Nyai Mas Lobamawati ya kelawan sawijining persyaratan apa yen maksud bisa ngelangkai mayatisun Wira Permoda arep esuk arep sore sirakan nak jajar pasang kelawan Lobamawati tumit kumadiran kelawan ageman gadas sama diman gadas sapu jagat Wira isun ning legok dadi jagoan ning Dermayu apa maning tak ukur kotam karo main gadas sapu jagat Sangka Braja iya isun racun sing disebarakan ing wilayah Dermayu ora bakal sirna lamun tas sing gawe racun mau orang imas perlayang gletak ning Batuan Taka ukurannya sirah sing bakal ketuhung Wira sawangan Sangka Braja niat ngucap kalimat syahadat isun sesambat kelawan sawijining karomah gada sapu jagat bukti kakak di waktu ini asyhadu an la ilaha illallah Ya, wa asyhadu luhur anna legok. Muhammadar Rasulullah lalu kekuatan Allahu Sangka Akbar bisa Allahu Sangka bisa. Akbar Iya. Allahu Akbar ya